Alhamdulillah. Oh niki dipinangani wau sing masak nyuwun. Sing teng dapur nggih wong ora ana ibu-ibu. Sing masak ya kan ora ana masakan ya ya kumpul. Itu paling penting. Oh nyatane yo apa luwintir terus kok. Amin. Ora kapiran kanca-kanca. Apane sih kentir? Lumintir. Lumintir kentir butuh. Kena ngesukin diputus. Omongan karo piyayi sepuh iki cedhiki. Sing sepuh ya. Sing ning sepuh. Lah sampeyan Apa iya Mbak Prastini sepuh? Sepuh sih ora. Niki enten malih nyuwun napa nggih wau sing teng parkir gluduk asmara. gubuk. Gubuk. Gluduk kok. Gubuk asmara gubuk. Gluduk Sing mumbok. kepengen lagune. Hah? Gluduk. Gubuk asmara. Gubuk ya. Gubuk asmara. Nggih, gubuk. Ayo Ariza iki ben Ariza kok ajan ler-leran dilatih sikik. Pi, mutiarane metu. Mutiara bersinar. Mutiara. Iya. Bocah kok mulut-mulut dileblek. Ngantuk kan lebay itu. Rasaku bu. Jangan tenan. Butuh jadi ngono. Rasaku. Kayaknya nggak kebalik geni gue kok. Kaya wabi Arisa sobat sampean ngantuk, sobat sampean ngantuk. Untukku ki lara, mau ngombe obat dik ngantuk. Walah, mbok ini ndak sayane pangkon mami. Apane sing loro? Untung. Butuh. Mergane sikatane ora resik. Resik kok. Anggar resik ora mungkin loro untune. Lah resik kepriye untune sik? Maksudnya resik kabeh ora untune. Ya enteng. Ya mek ben aja lara. Ya gue kusik tuh. Sa, Nggih. nek krokro loro cabut. Dudu sing jero nganti muni mak bluk. Ning untung. Ayo untu ki ngono kuwi. Nek kok kai sensor mak bluk ngono marane. Ora lho, ana untu-untu kok mene nembang bluk untu. Ya kena untungnya pakai sana Nek pas kesuan kuwi. Ada stiku gimana belum? Hah? Untune jenengan. Ini nak belum? Aku ora ndek untu kok. Orang dia untuk belum? Itu dia Malah Aku ora duwe untu, aku wis ngegontek. untuk malah ora dia untu malah kebeneran. Angger nyokot ora lara kuteri.
Oh, ngaten. Heeh. Berkerika. Lah ya jangan mendengar itu baik mencari. Apa sih pokoknya? Ya wis hati-hati anu. Nikah nikur. Iki kan masalah untuk kok tahlilan. Lha pripun? Lah, ganjel ingat tau tune. Lah ya, Oh tapi bener sing ngerasa kena makanan dan minuman itu bukan giginya. apa? Ilate. Lah ya ora. Lah apane? Ya ora masalah, ora untuk sing penting cangkeme. Ora kecangkem ya bingung. Lah sak kemang ora ana ilat kok bisa ngerasa. Lah sing ana ilate nang cangkeme apa yang menet medeni? Ane duwira, duwe cangkem kena bebas. Ya diganti nganggo kacang ijo tengil-tengil. Ya ora kacang itu tengil-tengil. Ayo sandi kok. Oh iya. Lha iya kacang Orang di sini aku lima tinggi-tinggi. maksudnya kan ora duwe sirah, gembung tok. Mboten usah bingung diganti kacang ijo. Kan ya demo tengil. Wagu. Kok bagus? Masa sirah kono sak kacang. Ya ora apa-apa. Ya malah apik. Api ya. Ya ora apa-apa daripada jenis apa Aku yo seneng kok karo kuwi. Lah itu nang tipe. Karo kacang iki lho diganti kacang. Oh, itu nih. masak kacang ijo. Ayo sa. Ya, nggih. Jangan dong kacang ya coba. Rasa ngurusi kacang. Rasa ngurusi kacang. Penari. Barangan kacang mari. Mari. Kok sampe mikir kacang barang kuwi ciblek kok aja kacang ora. Duh, ya bingung. Lah kan, lah mutu ndase ora diganti kacang. Ingkang. Oh, nggih. Berarti niki bawane gembuk asmoro. Gobok. Kayak gubuk asmoro. Gembus asmoro. Gubuk. Lah jare gembus kayak pernah kali Ora kemarin. duwene Pak. Gluduk salah gembus. Gembus Kalau asmoro. kasih budek. Coba kaya ngapa? Hah? Gembus. Kula ngene kula cek gembus lho. Gembus iki carane apa sih? Apa jajan? Sanes nek kene kula tempe gembus niku jenenge dages. Tapi nek gembus niku sekan budin. Sing akademi kae lho. Akademi lho. Budi. Budin Jawa sing gawe putih, sing diceti. Telak. Budi. Telak. Budi bodoh. Telak. Kae sing lho gawe ceduk baksane apa kae? Budi. Buku. Oh buku. Black. Budin lah sing betul. Telo. Oh. Lah telo niku diparut. Terus digameli gembus dibumboni ketumbar uyah. Terus dibolong-bolong. Bolong. Sip. Nek ngene kula gembuse niku bolong. Buger. Mulane tindak ngene kula kok tapi gembus nenyong. Emang. Gembus bor enak banget. Angger goreng niku lengane sing kancil maring lengan. Mending lho. Mending. Iya. Ya sesuk tak dolanan Lah banyak. kok anggar tembus. Lembut. Lah lembut kan, Mas? Iya. Iki Pas lagi dodolnya campira ya, tembus dodolnya campira. Ya dari Jampira rames tuh. Wes aja mikir tembus. Orang rumah tembusnya ya ora bolong ora lah. Karo tilingan ana Banyumas ya ku gembus bolong. Ngono ku gembus mesti bolong. Sor. Sal. Ya, sarbu. Wiwitane nyingkar nyingku
Cibleknya nggak bisa pucung aja dia wis tekerek nang dhuwur ciblek. Lingasan yen mutan lelampahan kang tresno tulus nadyan lengkus tembusnya pun digoreng ini kalau gosong Ya, tarik langsung.
Hebat Bu Ciblek nggih. Ciblek hebat tenan. Semangat. Asik nggih Bu, sehat-sehat. Semangat tuh jogetannya Wacana ngomong nggih lho Bu Punah. Ngomong nggih. Nggih. Ngomong nggih. Kurang olahraga kok sah. Kenapa sih menggah-menggah sing duwe nyawa jenengan bro? Nyonga ya menggah-menggah tapi ora tak rasakan apa maju tak gentar. Oh, Oke, saya apa? Anu sing bayan. Oh, alah tergantung. Tanggung jawab deh. Tahu jawab profesional. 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 Ini sudah gembus, ayo. Gembus asma oke rahasia. Yuk, tarik. Nggih. Sesuk tak tukok wis. Pripun? Iki mike Mas Kesan penak mike ayu. Mike ayu penak. Sik tembaske sampean to Mas. Sono. Aku bojoku kuwi nyambut. Lah ya wong bojone ya bojone niku kok kenal lah kon sapa sih. Oh, lah nggih. Lah iya. Nek tuku dhewe barang. Lah iya tetep kan duite saka bojone. Tapi penak kok mikir niki ya. Mike penak nggih. Boten aku balakne duwe. Mbok mrene ya. Duwe ku suwe-suwe kon niru. Oke, ora balik nak. Balak kena nggih saya niku. Pesan kan pamundutan mboten Mbak Ciblek. Sampun boten nonton. Sampun Pamundutan boten Nggih, nonton sampun. boten. Nggih niki gandeng WA. niki wis jam 3. Oh nggih sampun. Iki dicukupi ya saurane awake dhewe nek rampung iki sadurunge adan subuh terus Yes, ya. kaya. Kurangaken wayangane. Hiburan sampun. Nggih. Nggih. Pokoke mangke kono kok wau kata lepate pangapunten nggih Mbak Ciblek. Nggih, sami-sami kula kata lepate nyuwun pampun kakak Datiswa. Mugi-mugi panjenengan sareng diparingi sehat. Amin. Panjang umur, Amin. tambah lari. Amin. Nggih mugi-mugi kemawon sanes wektas saged pinanggih malih kula ndherekaken dhateng panjenengan. Amin, Mbak Nggih. Bawa. Matur nuwun kalian Bapak Panitia sedaya. Nggih, ada pantun buat semuanya. Alam apa? Kuntilanak giginya patah. Apa? Dracula giginya patah. Betul banget ke Dracula. Kuntilanak patah hati. Kenapa kok patah hati? Kalau ada kata-kata aku yang salah, mohon maaf jangan diambil hati. Iya. Terima kasih nggih Pak Kiswa. Nggih matur nuwun. Mejana tengene kula tak paringi gembus. Oh iya. Lah, tembus ya. Matur nuwun, Mbak Ciblek Mas Bawon. Kurang kok.